Sopo ki sing ning komentar njaluk gawekno video proses pengolahan susu sapi teko 0 sampai kena diombe. Nyoh iki lho tak gawekno. Delok tenanan tapi wampleng. Lalu, polahan sa Indonesia Raya iki lho tak dudono sapi-sapi kayak gede-gede senenganem. Tapi sapi-sapi iki ora kanggo jagane korban so besar. Iki sapi perah kanggo ngasilno susu. Ning kono sutine sing bagian ngitung sapi wis lengkap porong. Lah sumitya ning kene yo ngitung meh baleni engko nang ono sing kurang. Soale mendino sapi-sapi ku kudu diitung. Damban sing bagian ngecek sapi-sapi sing meteng kira-kira mana esuk apaan. Harus mana kan kira-kira yo ngundang tanggane bancaan barang. Ratine sing bagian natakno panggonan kanggo sapi ku kan bubuk. Soale sapi iki gak oleh stres. Sarjono karo Sumitjan yo noto dedek kumpul sing lagi berdiskusi selepan noto panggonan sapi ben luwih empuk. Darsuki karo Tarmi sing bagian ngecek pedet sing lagi lahir. Pedet iku dicek tenanan kira-kira sehat ora. Tarno sing bagian menehi apil. Nek pedet iku wis dianggap sehat. Oh Tarno, nggawean ngono njero bayaran. Sukamat sing bagian nyibini pedet iku nganggukan ibu. Soalnya pedet-pedet ning kono kudu resik terus ben gak gampang kena penyakit. Selamat karo Katamso sing bagian ngedot pedet-pedet sing lagi lahir iku. Soalnya susu nemboke gak oleh didot karo pedet. Paicah bagian ngecek kesehatane pedet sing mulai wis sampe gede. Soalnya ning peternakan iki pedet-pedet kudu sehat terus. Rucul sing bagian buai klepong karo ngarit negai pakan dino sapi-sapi sing ono ning peternakan iki. Supikat karo Lasmini sing bagian nimbang bobote pedet-pedet iku wis ideal pora karo umure. Proses perawatan ning peternakan sapi perah penghasil susu iki bener-bener dicukup ketat. Sapi sing jumlahe ewonan iki dikalar ning lapangan ombu sing sukete subur-subur. Selain mangan suket ning lapangan, pakan sapi perah iki ditambahi konslen berat sing proteine dhuwur. Fungsine kanggo ngasilno susu sing sehat. Mulai teko pakanan karo kandange ning peternakan gede iki dicukup kebersihane. Soale sapi-sapi iki sing dinggo ngasilno susu berkualitas. Ora kaya kowe, sapi 6 kletonge 2 minggu iki rambut gua. Laler repek, uyoe ambune pesing ora kaprah. Ngono kok kon lemu ndi sapi. Selain pakan sing ditambahi konsentrat protein dhuwur, carane ngombe sapi-sapi iki ditambahi vitamin. Nah sapi nem piye? Tau gawe vitamin ora? Oh, sing gablek ora tau ngombe vitamin. Yo ora. Sapi sing wis berdisalar dirawat diresiki karo dikai konsentrat karo vitamin mau. Saiki mulai mlebu proses pengocokan. Liru, maksudku ora pengocokan. Mulai mlebu proses pengelojotan. Enak malah pengelojotan. Gak aneh lambi keceplosan. Maksudku mulai mlebu proses pemerahan. Carane merah susu sapi ning peternakan gede iki ora nganggo tangan manual siji-siji, tapi nganggo alat otomatis sing iso meres susu nembe. Maksudku susune sapi otomatis dadi iso luwih cepet. Karyawan sing bagian meresi susu iku jenenge Tersiken karo Rumina. Tersiken karo Rumina bendino nyekeli susu alah jancuk maksudnya susune sapi kanggo diperah. Sapi sing jumlahe 2000 ning peternakan iki kabeh diperah nganggo alat otomatis. Dadi paling gak sedina ning peternakan iki iso ngolehno 2000 ton susu mentah. Susu mentah sing lagi berdipers iki dialirno lewat pipa stainless kanggo diproses selanjutnya. Soale susu mentah iki ijek akeh bakteri lan kotoran. Makane proses ngawini susu sing kira-kira mbok ombe iku bener-bener kudu steril. Alat sing dinggo ngolah kudu stainless, resik kabeh ora ana sing rusak utawa dayangen. Selain alat sing dijogo sterile utawa kebersihane ning peternakan gede iki, peternakan iki yo nganggo alat sing ukurane ora ana sing cilik. Kabeh alat sing dienggo gede-gede, dadi proses produksine iso cepet.
targete minimal sedina iso golekno 2.000 ton. Jancuk lek omongan tenan bora, 2.000 ton sedina sapine kuru iku. Dasem trewahun, kandhane kok malah bantah. Sumben tak sia ning peternakan iki ben roh dhewe. 2.000 ton iku sedina. Yus minimal 1.500 lah, nek gak ngono 1.750 ton lah. Rumini mulai ngecek susu sing wis bar diproses iku mau. Soale sadurunge susu iki didarno kanggo diombe karo wong-wong akeh, termasuk kuwi barang sing ngombe, susu iki kudu wis bener-bener siap utawa aman kanggo dikonsumsi. Sik, ketoke kok ana sing keliru omonganmu. Kowe ora tau ngombe susu yo lali ya. Kowe ngombe susu pendak ana bantuan MPK ngene ama ngombe kowe. Iya, sorry bro. Maksudnya biar lek malah ngek uang. Penisa aku ngombe susu anggar jam 7 tak ombe. Soalnya aku nek gak ngombe susu gak sehat blas. Nek terpaksa ora ono yo susune iku tak ombe, maksudnya susu iku lho, paham le maksudku. Dasem grewak ono. Iki sing tak maksud iki susu sapi kok malah susu sing gandul-gandul iku ombe. Wow, piambang biasa desan ya. Wes, malah bahas susu iku. Lah terus naik. Selain ono karyawan sing mergawe ning peternakan gede iki, peternakan iki yo nganggo alat kaya robot otomatis kanggo mproses susu mentah iki sampai iso dikonsumsi. Petugas utawa karyawan ning peternakan iki sedilu ngecek nek susu sing kira-kira ape diedahno iku wis bener-bener steril, resik lan siap kanggo diombe. Saurunge mlebu ning proses pabrik susu sing siap dikonsumsi, susu ning peternakan iki dicek pisan engkas sterile, kudu resik, kudu siap kanggo diproses lanjute. Susu sing wis resik diolah ning peternakan mau, saiki wis siap dikirim ning pabrik. Soale kanggo pengolahan susu sing siap dikonsumsi, ana pabrik dhewe neh sing kanggo ngolah. Ora dadi siji ning peternakan mau. Susu sing wis siap dikirim mulai dilebokno ning jero truk khusus. Truk tangki iki bahane yo teko stainless, ora teko wesi sing gampang tayangen. Sampai ndas-ndase barang di stainless diancur tertahan ngene iki. Susu sing wis tekan pabrik iki saiki mulai mlebu proses penggodokan. Ning tangki-tangki gede iki susu mentah mau digodhog karo suhu tertentu supaya tetep alami, ora kepanasan. Tujuane susu iki digodhog supaya mateni bakteri utawa virus-virus sing isih kantil ning jero susu mentah mau. Dadine susu bener-bener aman pol dikonsumsi, mulai teko bocah bayi cemetep sampai wong tuwek. Ning pabrik canggih modern iki, susu sapi sing dihasilno saka kandang sapi mau selain digawe produk sapi seger sing siap konsumsi, ning pabrik iki ya digawe keju barang. Dadi sapi mau ora mung ngasilno iso dienggo gawe susu tok, tapi ya iso dienggo gawe keju barang. Kowe roh ora nek keju iku asale susu, nek ndro video iki ora ngarah roh. Romeo apa jenenge Tandiso. Mulane nek ana video sing edukatif ngene iki didelok tenanan, disemak, diawasi. Dadi kuwe wawasan rada ombo sithik. Saiki kuwe lak ngerti bae nek keju iku digawe karo sapi-sapi iki. Saiki mulai mlebu proses pengemasan. Ning pabrik canggih modern iki, pengemasan susu sing wis siap minum iki dilakokno nganggo robot. Dadi sekali semprot iso langsung 2.000 adah. Ora siji-siji nganggo corong kaya kowe nape ngadahi es teh ngono ku. Kesuwen bro, iki pabrik canggih. Lah kemasan susu sing ana ning pabrik iki ana sing diadahi kertas kandel, ana sing diadahi botol cilik, ya ana sing diadahi botol rada gedhe barang. Susu sing wis berkemasan saiki diangkat karo robot-robot otomatis ning krab. Kanggone disimpen ning gudang sing suhune wis ditentokno.
Tujuannya ditekek gudang sing suhu tertentu iku supaya gak gampang mambu. Soale pendistribusiane susu saka pabrik iki iso didistribusino ning toko-toko sak donya. Dadi nek wis nyampe ning toko sing dituju, susu tetep seger, fresh, lan aman kanggo dikonsumsi. Wes yo saiki wis ngerti carane ngolah susu sapi mulai teko sapi, teko kandang, teko peternakan sampai dadi susu sing siap ngombe. Tapi aja lali tulisan subscribe iku tutul, bariki njaro gawe video pemenah tak gawe. Sementara ngono sih bro, suwun kabeh aku tak ngopi dhisik, oke?